Assalamualaikum bulan Mase, piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, sehat. Tapi nek kurang sehat, moga-moga sampean ndang waras terus ndang lunas. Bulan Mase, mumpung ning kebon iki ana beberapa sayur-sayuran sing siap dipanen, langsung aja dipanen bolo. Terus ayo digawe masakan sing enak. Kaya apa kelezatan karo keseruane? Nek sampean penasaran, ikuti terus ning Mase Channel. Mase Channel Gobios. Lagi bolo oleh panen dino iki mang, alhamdulillah iki panen kangkung. Langsung ae ayo dimasak sekalian bolo ya, dimasak di tengah kebun misan. Terus iki mang ya panen lombok misan, lho koyo ngene lomboke, pasang diputiki, dielokno ning bumbu-bumbune koyo iki ya. Diresiki, gagang-gagange dibuahi. Jadi bumbunya simpel kayak ngene iki bolo ya. Bumbune bawang abang, bawang putih, terus lombok iki rawit karo lombok abang iki. Terus kangkung iki apa dimasak apa bolo? Kangkung iki ayo disate. Kayak apa keseruane terus kelezatane, pokoknya ikuti terus ning Mase Channel. Mase Channel Gobios. Pertama bolo langsung aja bawang brambang, lombok iki mang ditambahi uyah karo penyedap, langsung diulek. Lagi bolo sambelnya wis lembut, langsung wae ayo dikei kecap, terus ayo tinggal bumboni. Nah kayak ini bolo langsung aja ditambahi kecap sampai seadah. Terus ditambahi banyu bolo secukupnya, terus dicampur no kayak iki bumbune wis dadi bolo, langsung ae ayo iki gawe sate kangkunge. Langsung aja ini berarti ya, direnteng kayak ini. Lah kayak ini boleh ya tuh. Wes jadi rentengan ngene. Terus ayo gawe neh iki ya, sisane digawe kabeh.
Lagi bolo, iki wis dadi langsung aja ayo dieksekusi. Langsung aja bolo kompornya didakno bikin panas, terus diekei mentega ini bolo ya. Mentega secukupnya aja. Langsung diratakno ini bolo ya. Ratakno. Terus pelakno ini bolo. Dibalik. Balik ini bolo. Langsung disori ini bolo ya, disori bumbune, terus di etrek-etrek diratakno kayak ini bolo. Iya ini dibalik nih. Ini bolo ya. Terus dia kayak ini wali langsung bolo dibalik nih yang ini ya. Ambune segere bolo. So bumbu sisane mang dipelungno kabeh kayak ini bolo. Terus dietrek-etrek kayak ini. Terus dinteni sampai mateng. Lagi bolo guys mateng, langsung aja ayo dientas ya. Siap no piring. Langsung kayak ini bro ya. Langsung di kayak piring ini. Iya bro ya. Terus dia kayak piring ini. Lagi apa bolo? Kayak ngene, iki alhamdulillah hasilnya oleh panen ning kebun iki mang ya, panen kangkung. Terus langsung dimasak misan ning kebun. Kayak apa iki rasane? Pokokan bismillahirrahmanirrahim. Wah, enak bolo. Tapi waduh. Wah. Enak pula. Benar-benar kopias. Mantap. Nanti bolok. Sampai anak. Ini sayur kangkung. Aja mau mbok oseng, mbok goreng. Tapi di sate kan ini ya enak banget. Ubel-ubel nang ini.
bener-bener enak. Pokoknya matur nuwun sampai nonton video yang mana awal sampai akhir. Tetap aja lali like, comment, share, subscribe kenapa dan video Mas Channel luar berkembang. Tetap sehat, tetap semangat, tetap nih Mas Channel. Go, yes! Pantai ini saya gitu.